majikan ora. Ayo kia mene. Sing duwe demi ayah. Jal sing akeh. Spesial wong obeng Pak Rayu. Sing duwe lagu barang lebesnya Evin ada kembali buat anda. Ayo sangune sing akeh nanjak. Nanjak nanjak aja sampai beli nanjak. Ayo gagi cantik. Spesial wong obeng. Ayah coba menengah aja ngojek ke aja meja dagang pang Siti Maria manderpati beri sepira bokat direng kaya sira kaya kita sama nok mimi aja mimi aja mimi aja mimi aja tanggung mimi aja jangan lupa nih. Mama Alia, Mama Alia,
Iler walet sida jeang mas, ngobeng.